Ngilu gitroi dewi. Panglimbang 5 menit. Kapetik saka kitab Nabi Yesaya bab 58 ayat 9b tekan ayat 14. Salah siji pitutur leluhur kang banget piguna katindakake ing mangsa Prapaskah iki yaiku ngilu gitroke dewi. Ngilu gitok dewi tegese ndeleng gulune dewi ing perangan mburi. Tanpa piranti apa-apa, mokal uwong bisa ngilu utawa ndeleng gitroke dewi. Gitok dadi gegambaran perangan alane manungsa kang ora katon, kepara ditutup-tutupi amrih ora gawe kucem. Angel lho ndeleng perangan ala awake dewi. Mbuh pakulinan ala, mbuh saradan ala, lan kawinatesan-kawinatesan diri liyane. Angel lho ngakoni kaluputane dewi. Lumrahe uwong nguncalake kaluputane dewi menyang liyan. Akeh uga wong kang seneng metani kaluputane liyan tanpa gelem introspeksi menawa dheweke uga duwe kaluputan kang ora sethithik. Lumantar Nabi Yesaya, Gusti Allah njaluk rong perkara iki kamareni menawa panguwe bangsa Israel kepingin kapirengake. Sepisan, bangsa Israel kudu nglereni anggone padha seneng menehi sanggan marang liyan. Kapindho, bangsa Israel kudu nglereni anggone seneng nuding-nuding liyan. Nadyan uripe saleh, pranyata bangsa Israel seneng nimbulake kasangsaraning liyan kanthi tindak dak wenang, sewiyah-wiyah nebah dodo sapa sira sapa ingsun marang liyan. Nadyan uripe rinengga puji pandonga marang Gusti, nanging bangsa Israel seneng nacat, nyelatu, mitenah, kepara ngancam lan ngincim liyan. Gusti ora rena marang tumilake bangsa mau. Gusti gelo gineo pakartine bangsa pinilih ora selaras karo karso dalem. Para sutresna PLM kinasih, ayo podo ngilu gitok kita dewi-dewi utawa podo introspeksi diri. Kanthi wening lan andhap asoring ati, prayoga podo kadeleng, kasadari, njur kaakoni sakeh pirangan ala lan pakulinan ala. Mbuh seneng ngrasani liyan, mbuh seneng mikir ala liyan, mbuh seneng ngrancang ngrenah liyan. Kanthi wening lan andhap asoring diri, ati prayoga padha kadeleng kasadari njur kaakoni sakeh pakarti ala arupa kekareman nacat, nyelatu, nyecenges, ngino, mitenah, kepara ngancam lan ngincim liyan. Kanthi andhap asoring manah, ayo padha nyuwun sih palimrima dalem Gusti sarta nyuwun pangapura marang sapa wae kang wis nate padha kita tatoni atine lan prajanji mareni kabeh mau. Podho kita sembayangake amrih wong-wong mau tansah binerkaaning Gusti. Siji meneh para sedulur, ayo podho kanthi andhap asor mbuka ati, nampa kritik, pitutur lan pamrayoganing liyan. Saiki ayo podho munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Nyuwun welas wit mbo sambyo dosa welaso Gusti mring ambo nyuwun resik pro kawulo Gusti ingkang ambek sabar kalepuro sakeing dosambo nyuwun welas wit mbo samyo dosa
wit mbong rumaosi kalepatan tansah nyawang dosa kawula. Kula sampun damel duka dalem srana nera angger paring dalem nyuwun welas wit mbo sambyo dosa. Kunjung asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.